jare ka demen sing dhuwur ge. Bahkan ditakoni manyung kok, "Eh, wes sira ku demen sapa?" "Sing dhuwur." "Sing dhuwur." Ada. Ada. Ya. Kok ngomong sih? Mana? Iya, iya. Mana? Mekan yo, payen dong. Ada. Aduh. Aduh, oh yo. Bocang di nyelang maning bi kayak menang saya menter ka delat maning sore setengah maghrib lah. Oke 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 pakai duet duet nembangnya duet duet jarak karo demen sira nembang menenok menenok ayo sira lagune cuma kamu lanang dingin sira dingin sira nembang ayo sayang ayo nembang nembang jake op op sokop bocah wis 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 boro-boro nasi ngerongok na wis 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 aduh oh. Aduh bocah sirah kubur pa uang emang ganteng rambutnya abang suaranya pales bintang tamu sing Korea berapa isi bu bokat sing lagi mateng grimut bu ngomong ati ngeling awas amit amit abang bayi kombo ngomong amit amit aduh